bali anggil tekan Durawati mesti gawe geger mesti gawe kisruh anakne watak Yangkara murka Budi Candala nggo abrak apa ayo pancen tak akoni aku ngewangi Anggir Antarja ayo tak yo Ratu Tradutrisna musuh sencaki kene ora nggo terus pira tutuk gelekar ora eling sambalo semangkean padake Ratoto tenan Setyaki Setyaki wonten dawuh mrene wonten dawuh lho kok ngadeg-degek aku ki sapa lho kula sampun medal saking Durawati lho sampun mboten gadahi kewajiban ketah tata krama lho lah iya ning aku ki rak Ratu Durawati to lah sing arani tukang gawe boto ya sapa ora sembrono ayo tak takoni ngaku kok lungguh ngisor aku Ratu lho iya kowe iki sapa Satriya Garbaruci pernahe karo aku mboten pernah napa-napa kowe iki adikku rumiyin wingi tasih ingkang rayi ning wiwit kala wau tabuh sedasa kula sampun medal dados nayaka Durawati lho nuwun pamunten Setijo kuwi sapa putra panjenengan kok tok jotosi ya men dasare apa sengit gawe geger negara Durawati kowe dudu nayaka Durawati kok dadak ngewangi utawa kowe mbetengi negara Durawati kula tasih kawula Durawati mrene ana wong sing arep gawe geger negara kula ora trima sapa wae sing arep ngutik-utik negara Durawati ajange ning dadane Setyaki lho lah iya ning iki anakku lah ya monggo lah kok tok antemi ya manut sing ngantemi kok milih-milih ngono to ngono ae dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Niwangsuk Monomadi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara Kakang Pati Udawa ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa lho niki diweji semban kula Gusti kula ingkang sinuhing Durawati wanter sabda pangandika paduka amiji dhateng pisawanipun ingkang abdipun Pati Udawa kepareng ingkang abdipun Pati Udawa cemadhong dawuh diweji semban kula Kakang Pati Udawa iya kadipareng anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata marang negara Durawati Kakang Pati Udawa maradiyake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ing karempit Kakang Pati Udawa diweji sembahan kula menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kabeh akara luhuring nusa bangsa tuwi negaring Durawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning aprak sawanci-wanci praja paduka katemping pramuga mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase Kakang Pati Udawa lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwuning Durawati ndadekake kaget penggalihku ora pangling ingkang suwana ngabyantaran ingsun iki kaya atmajan ingsun Setijo Bama Narakasura anak lanang Anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero kelawan wong tuwa Setijo padha harja sapraptani rongkir atmajan ingsun Bama Narakasura munamit pasang Kalimantan pinebinengi lho dene demawing tawang tuwang Rama Prabu wanter anggen paduka ndang dhateng pisawanipun ingkang putrapun Setijo tansah pinaringaning kawidadan nering sambi kala sawanipun ingkang putra manggya widodana niskala
namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah sumung keping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula Rama Prabu pengayoman kula ing Ndarawati Rama Prabu Sri Bathara Kresna iya nggih ingsun tampa akarya bombong penggalihipun Rama ora liwat pangestunipun Rama tampanana kula Stijo kula mendika jimat paribing dayan ing kasantosan paring maestu paduka Stijo Bama Narap Kusura iya nunamit pasang kaliman tabib Kakang Mas sawu paduka Kakang Mas Traju Trisna ingkang raying parang Garuda ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Stijo kadangipun Kakang Yayi Sombo iya siadi ngaturake bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa karya bombong penggalihipun Kakang Traju Trisna ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sombo lho nggih kula pun dinggo jimat paribing dayan ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jenengan dika lenggah Kanjeng Koko Prabu Stijo wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Datrya Projing Ndarawati sowan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kadangku Yayi Sombo nyuwun pangapunten nggih sarawuhipun Angger Stijo ing pamaning garba ruji ngaturaken karaharjan rawuh ngandika Angger Stijo Bama Narakasura berkah pengestipun paman garba ruji widodana ing sambi kula sawanipun ingkang putra namung pareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman kula tampi dawa sami-sami mugi kasekecakno anggenipun lenggah madaning Datrya Negaring Ndarawati nggih paman sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Dwaraka nggih katuran karaharjan rawuhipun Angger Stijo Siwa Patih Udawa iki wilujeng wa kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk Patih Udawa kula tampi dawa sami-sami mugi kasekecakno anggen jenengan kula nggih Angger Stijo sampun boten kirang mregi pisawanipun ingkang putrapun Bama Narakasura Patih Udawa atmajaning Sun Stijo gawe kaget penggalihipun Rama ing Ndarawati sengkan-sengkan datar pepoyan sawaning Stijo marang Projing Ndarawati apa to kang dadi darunane kula mara diagi matura marang kersaning wong atuh ing Ndarawati pun Rama nedya midhangetake ing tetela apa to wigatine dene sira tanpa taliwara tumuli sowan marang Projing Dwaraka nggih Stijo nunamin pasang kaliman tabi tinebine iki lodone dumawahing tawang tuwang Kanjeng Rama menawi sekinten ingkang putra kadak pilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala tartemtu badhe kula tampi kanthi lega-legawaning manah kula anggen kula sowan wonten Negaring Ndarawati mboten cecala ingkang saderengipun handadosaken kejut penggalih paduka Kanjeng Rama ingkang sepisan netepi dhateng darmanipun kula minangka dados putra paduka Kanjeng Rama ingkang tansah kedah asung bulu bekti miang glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni saking Negaring Traju Trisna sampun laturaken dhateng resa paduka Kanjeng Rama tandha sih bektinipun ingkang putra dhateng paduka Kanjeng Rama ya kula wis dak tampa karya bombong penggalihipun Rama dene dungkap ing ngangka kalih wale-wale menapa sowan kula paduka Kanjeng Rama menika istunipun badhe ngaturaken wigatosipun wonten wigatos menika kala wau magepokan kalian gegimbolaning raos kula ingkang sampun ginebeng pinten-pinten candra laminipun samangke kula wantunaken badhe ngunjuhaken ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Ndarawati Stijo kaya ana wigati ingkang banget tumuli rada majanggalira sowan nggih kulup Narakasura pun Rama nedya ngangulake jangga nilingake karna nampa marang atur ing atmajaku Traju Trisna Stijo Bama Narakasura sampun dipun parengaken Kanjeng Rama mara tak paringi kamardikan nggih kula Stijo Bama Narakasura hanjrah ingkang puspita rum kasiring samirana mrih sekar
kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Putra atur pangabekti dhateng patuku Kanjeng Rama ndungkap angka kalih. Estripun sampun dang mangken kula gegadhang dhateng pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng menika kala wau. Kula ingkang putra sampun nampi sasmita saking Jawata bilih sakmangke Jawata badhe matedhakaken. Inggih menika wujudipun kanugrahan ing winastan Wahyu Senopati. Rama wale-wale menapa mugi andados ing kawuningan sawanipun ingkang putra pun Setija Bama Narakasura menika sampun kaombyong dening Kanjeng Eyang Nagaraja ingkang sakmangke mapan wonten sakjawining negaring Ndarawati sampun ngantos sakmangke damel hujat sangganing para kawula ing samyang gantung madaning Datulaya. Kanjeng Rama pukulun lenggah sakjabaning rangkah Projeng Dwaraka kasinggihan mekaten krana pangajaipun tuwin dawuhipun Kanjeng Eyang Pukulun ingkang sakmangke dawuh dhateng ingkang putra pun Setija supados kula kumawantun ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama ngemuti bilih paduka Kanjeng Rama menika tiyang sepuh kula bebasan wonten tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Kula sampun gadhe pepinginan ingkang sakmangke kinarya sarana anggen kula saged mikul dhuwur mendem jero karo tiyang sepuh. Kula saged anjunjung derajatipun tiyang sepuh miwah kula saged damel kuncara asmanipun tiyang sepuh sarana kula anggaya Wahyu Senopati. Rama kula nuwun sewu wiraswanipun ingkang putra pun Setija wonten negari Ndarawati menika wonten suka lelaning penggalih paduka Kanjeng Rama paring pambiyantu dhateng ingkang putra pun Narakasura anggen kula badhe anggaya wujuding wahyu kanugrahaning dewa menika Kanjeng Rama nitih anggen paduka gumelar wonten ing jagat sugeng wonten ing alam padhang menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu mila boten aneh menawi paduka Kanjeng Rama kersa hambebantu dhateng putripun ingkang putra pun Setija bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring anggen kula badhe kasembadan sakmangke kedunungan Wahyu Senopati mekaten menggah gegayuhanipun ingkang putra pun Setija sowan ngersa paduka Kanjeng Rama. Ewa dene sakmengke Kanjeng Rama boten kepareng ambebantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Setija wonten suka lelaning penggalih kula aturi paring dawuh dasaripun menapa boten kepareng bantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra. Rama Prabu kula nuwun sewu menawi dipun keparengaken babar pisan kula badhe ngungkap dhateng kejatening raos kula. Ngungkap dhateng kejatening raos kula anggen kula ngraosaken kula menika atmajanipun paduka Kanjeng Rama jagat menika sampun ngundhangaken bilih Setija Bama Narakasura menika putranipun Nalindring Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna namung kula nuwun sewu slaminipun kula menika dados putra panjenengan slaminipun Setija menika dados atmajanipun Nalindring Ndarawati pangraos kula menika kados dene dipun kiwakaken kula menika kados dene dipun kuwalonaken menapa sababipun dene kula matur ing kados mekaten Rama mboten emut tuwin Kanjeng Rama supih antawisipun kewajiban lan kulawarga
panjenengan tansah nilar dhateng katresnan tumraping kulawarga ketitik pendak-pendak Paduka Kanjeng Rama menika tansah kerem dhateng kewajiban Paduka Kanjeng Rama cecaketan kaliyan para punden kula paman-paman kula Pandhawa boten namung menika nanging ugi tansah cecaketan kaliyan kadang-kadang kula lancur-lancur Pandhawa atmajanipun para Pandhawa bebasan kulawarga dipun kiwakaken nanging menawi para Pandhawa sak atmajanipun panjenengan kula matur kados mekaten menika lupiya sampun kathah kelampah nalika kula lan Paduka Kanjeng Rama kula nyuwun dhateng Jengandika Kanjeng Rama gayuhaken wahyu prawiranirat nalika semanten kadang kula ing pringgondani ugi gayuh wujuding wahyu menika nanging Paduka Kanjeng Rama ngrencangi tuwin belani dhateng pun Gatotkaca lajeng nalika rebutan topeng Wajaduk nalika semanten Paduka Kanjeng Rama ugi ngiwakaken dhateng putra pun Setija panjenengan bantu dhateng pun Gatotkaca wungsal wangsul marambah makaping-kaping kula menika dipun dawuhi supaya ngalah kanthi pawadan Setija ngreksa asmaning ramamu ing Darawati kowe ngalao tembung ngaten menika sampun wungsal wangsul kula tampi tembung mekaten menika sampun wungsal wangsul kula raosaken ning jebul wong ngalah menika mboten sekeca jebul wong ngalah menika mboten kepenak raos kula kados dipun raosi dening para kawula jejegipun ingkang putra ing Trajutrisna menika kados dipun raosi dening sanggaring para kawula sak negari Trajutrisna Setija kae anak Ratu Ndarawati ning ora tau ditengenake dening wong tuane ora tau dibelani dening wong tuane gayuh apa-apa wong tuane mesti belani Pandhawa gayuh pi apa-apa wong tuane mesti belani anak-anak Pandhawa menika kula ngantos mireng piyambak menawi kula menika mboten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson tumunten sak mangke kula wantun dhateng Paduka Kanjeng Rama kados pundi kedadosanipun menapa mboten badhe bebangeri dhateng asmanipun ingkang putra miwah asma Paduka Kanjeng Rama Prabu Ndarawati mila Rama rikenggan sak mangke kula nyuwun dhateng Paduka Kanjeng Rama keparenga suka lilaning penggalih Paduka Kanjeng Rama ambebantu dhateng putriputipun ingkang putra ing Trajutrisna pun Setija supados sak mangke panjenengan sampun ngantos belani dhateng para Pandhawa pami wonten piranganing Pandhawa tuwin putra Pandhawa ingkang gayuh Wahyu Senopati Paduka kedah ngawonaken putra Pandhawa miwah para Pandhawa lan nengenaken dhateng ingkang putra pun Setija Bama Narakasura nuwun sewu nggih angger Setija paman Garbarji wonten dawuh sampun ngantos Paduka angger tumunten klepataken dhateng ingkang Rama nuwun pangapunten ingkang Rama menika nalindra tun kewajibanipun dados suwing para kadang Pandhawa ingkang Rama menika dados pengayomanipun para kadang Pandhawa tumrap kula antawisipun kewajiban lan kulawarga menika leres dipun ruminaken kewajiban tinimbang kulawarga mila sampun satrepipun menawi ingkang Rama menika tansah belani dhateng para Pandhawa menika krana netepi dhateng kewajiban nuwun sewu paman menika perkawis kulawarga perkarane wong tuwa karo anak nuwun sewu nek sampeyan paring pangandikan kaya ngoten sakniki kula tak takon karo sampeyan ora iso ngrasake dadi Setija kula menika anak Ndarawati leres menapa dipun ngendikaken paman Setyaki kewajiban karo kulawarga menika dipun ruminaken kewajiban ning nuwun sewu menapa menika kewajibanipun Nata Ndarawati gayuhke wahyu para Pandhawa budidaya gayuhke wahyu marang para putra-putra Pandhawa menapa menika kewajibanipun Kanjeng Rama Kanjeng Rama menika nggadahi kewajiban dados pengayomanipun paman-paman kula Pandhawa ning ora sandadak ketayalan goleke wahyu para Pandhawa sing kudu golek wahyu menika Pandhawanipun piyambak kudu budidaya tapa brata prihatin ora gumantung karo Ratu Ndarawati nek kaya ngoten niku kula tak takon kewajiban apa pancen rasa tresna kula nuwun pangapunten kejawi saking menika kathah sanget pakaryanipun Kanjeng Rama anggenipun netepi minangka dados nalindra ing Ndarawati nesuhi dhateng sanggaring para kawula tasih sampeyan ora usah golek perkara sampeyan boten sah golek dasar-dasar pawadan kanggo nutup-nutupi nuwun sewu kelimputipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati dinten iki ajeng kula buka kabeh
dinten iki ajeng kula sokke kabeh gegembelane ati kula nek Kanjeng Rama mboten purun belani stijanipun gayuh Wahyu Senopati. Lho numpun menika mangke menawi jengandika mboten saged pangandhanipun anggil stijo. Menika mangke mboten dadosaken perkawis ingkang sae nanging badhe dadosaken perkawis ingkang bebasanipun ngriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Upami kedadosan mekaten pancen wis kula jarak, pancen wis kula dadaki. Menawi Kanjeng Rama mboten saged nampi aturipun ingkang putra Prestijo, lho nuwun sewu. Sesuk kapan meneh kula kudu ngalah, ping pira meneh kula kudu ngawon, ping pira meneh kula kudu ndelosor ning isore para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa. Merga kula ngeboti lan kula menika jaga derajate wong tuwa kula. Ning nek saya suwe nggon kula ngalah niku ora digatek karo wong tuwa kula. Niku kula sing ora trima, Paman. Setyaki Wonten timbalan. ora usah dadak melu-melu perkara iki men tutuk apa kang dadi atur Stijo. Stijo Wonten timbalan. mara gaki terusno. Kepiye munggo karepmu? Nggih, mboten badhe kata-kata malih anggen kula muja atur. Namung sak mangke menawi jengandika Kanjeng Rama kersa ndumbani lampahipun ingkang putrapun Stijo anggenipun gayuh Wahyu Senopati, kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Tegesipun paduka Kanjeng Rama menika netepi minangka dados darmanipun tiyang sepuh. Nanging menawi paduka Kanjeng Rama sak mangke namung ujar lelamisan, tegesipun paring dawuh ndumbani dhateng ingkang putra. Nanging tundhonipun sak mangke purnaning damel jengandika Kanjeng Rama ndumbani dhateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu. Sampun boten wonten tabetipun antawisipun anak karo wong tuwa. Sampun boten wonten tabetipun antawisipun kula menika Nalindra Tradutrisna putra panjenengan ning madheg dhewe-dhewe. Tegese madheg dhewe-dhewe, Tradutrisna madheg dhewe, Ndarawati madheg dhewe. Ora ana antaraning wong tuwa karo anak. Jaja muntap lirik tetap duka yayasinepe Netra Kocandir hidup nyomangolon coko wadana nirom beranang ing Stijo klunten timbalan ing adal ane wangsulan kelawan sira kuluk mesti bae tak kira sedina muput iku ora bakal nonteki merga nganggo dasar-dasar kasunyatan sarta dasar-dasar ingkang tak anggap kuwi mau bener lan bener tumraping para Pandhawa lan bener tumraping bebrayan sarta bener tumraping kewajiban ingkang ndak sangkul. Barang sira kuruk matur ing kaya mengkono, tumuli apa kang dadi niatmu mau setemene ora metu saka atimu, nanging jebul mung kasurung blendenging kanepson nggonmu gayuh Wahyu Senopati, mbok lambari rasa gething keburu sengit marang wong tuamu marang para Pandhawa sartane anak-anak Pandhawa. Mongko saknyatane aku ora duwe niat ngewangi marang para Pandhawa ya mung duduke dalane wae. Dalan lan cara nggone wong mbayuk kanugrahan. Ewa dene wong tuamu mbok anggap luput mangsa baranga ora apa-apa. Ora apa-apa nggih. Mbok menawa saranaku bisa nyuntak marang gegembolaning rasamu mau, lega atimu. Nanging sawise kowe lega, kulup Stijo. Mara gage midhanget napa kang dadi ngendikaning wong atuamu Ndarawati. Nadyan bebasan ngrewek teh kaya badhe sewuna bebatakan ndrewili kaya grojogan kang dadi atur marang ramamu Ndarawati. Nanging Ndarawati Ndarawati ora bakal kendhat tansah netepi marang kewajibaning nata Ndarawati Stijo. Kulaturi embut Purwadasena tumunten jengandika malang kerik jumeneng wonten ngajanipun ingkang Rama. Paman, sampeyan pun tumu-tumu perkara niki perkara kula warga. Nek sampeyan melu-melu perkara niki kula katutke dosane. Setijane pun kaya ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Nuwun sewu. Menawi paduka Kanjeng Rama tetep sak mangke badhe netepi dhateng kewajibanipun tegesipun paduka Kanjeng Rama mboten nampi menapa sampun dipun aturaken ingkang putra pun Stijo Bumanara Kasura. Najan kathah-kathah nggih kula munjuk atur bebasan sak kranjang koplak mboten sekedhik kemawon dipun dhahar dening paduka Kanjeng Rama. Manah kula sakit
Samangke jebul ketok loreke Ratu Ndrawati. Tata lair sampeyan iku nganggep yen to kula niku anak sampeyan. Nanging jebul batin sampeyan pancen ora ngaku yen to Stijo menika putrane Nata Ndrawati. Gunane apa kula urip ning alam padang? Njaluk bantu ning wong tuwa wae ora diparingi. Yen ngono wis ora ana gunane Stijo menika gesang wonten ing alam donya bebasan. Sarah mungging lautan wastra lungset wonten ing sambiran. Rama dipun sekecaken lenggah. Sampun boten ginanipun kula nyurupi gelaring jagat esemeng rembulan kula badhe pados margining pecah Kanjeng Rama. Maratap penggaling pun Rama barang sira matur ing kaya mengkono mau nggih. Perkara iki isih bisa dirembuk sarana bedamen, aja agahan nindakake suwiji-wiji ing mengkone bakal gawe tuna awakmu dhewe. Sampun boten kiyat raos sing manah kula. Menawi paduka Kanjeng Rama tetep boten badhe andumpani dateng menapa ingkang dipun gayuh ingkang putra pun Stijo paripaksa boten paedah kula gesang wonten ing alam padang Koko Prabu Setyaki piye? Kula nuwun sewu paduka Kanjeng Koko Prabu kedah jejeg adekipun sampun ngantos gampil miyur dhateng aturipun ingkang putra. Menawi ngantos ingkang putra menika kula wau namung ujar lamisan tegesipun ingkang dipun aturaken menika boten kandhas tekaning batos. Paduka Koko Prabu tumuli doyong adekipun lan badhe anjangkung menapa dados kersanipun Angger Stijo. Nuwun sewu menapa panjenengan boten badhe nglirwakaken dhateng kewajiban setunggal panjenenganipun Koko Prabu badhe nglirwakaken kewajiban minangka dados pengayomanipun para Pandhawa angka kalih. Paduka Kanjeng Koko Prabu sakmangke badhe kelepetan dedosanipun ingkang putra anggenipun badhe tumindak ingkang boten samestinipun. Setyaki boten timbalan. Stijo kuwi anakku. Nggih, kula ngertos. Apa wis sakrepe lamun ing atase aku ki wong tuwa Stijo matur yen to ora kasembatan gayuh Wahyu Senopati. Lan aku ora bakal bantu marang Stijo tumuli dheweke bakal golek dalaning mati. Upama kowe kira-kira dadi aku, coba aku tak takon karo kowe. Upama sira Dimas Garburji kuwi dadi aku, anakmu kepengin golek dalaning mati, kowe piye? Gumantung anak kula. Lho. Gumantung anakmu piye? Menawi anak kula menika tumindakipun boten sae, mbok ben modal. Nanging menawi pakaryanipun sae, nuwun sewu menika kedah dipun gondheli wong nyatane kula nuwun sewu. Anggenipun punjo aturna paduka menika tembungipun sampun wonten tembung meksa. Tegesipun panjenenganipun jiat supados bantu dhateng Angger Stijo Buma Narakasura. Nuwun sewu Paman Garburji. Menika perkawis kula warga sampeyan sak jabaning rangkah ora kena melu-melu perkara iki. Iki perkara Stijo karo Ratu Ndrawati. Nuwun sewu kula namung ngempetaken ingkang Rama. Apa derajate Ratu Ndrawati kalah karo derajate Senopati? Sampun nggih, sampun. Mangke dak milah boten dados kedadosanipun panjenengan kaliyan kula kendel kemawon. Stijo wonten timbalan. Yen to pancen kaya mengkono, ya to. Sak gedhagan iki pun Rama mbantu karo karepe anakku lanang Buma Narakasura. Matur sembah nuwun kanggo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kanjeng Rama dene paduka samangke sampun paring dawuh iki mekaten andadosaken cumeprong raos sing manah kula imbanipun kadelu mampeng wanci kula kepapak obor sosor biar padang trawangan. Iya Stijo niki matur sembah nuwun menika saestu to Kanjeng Rama. Iya kuwi tenang panjenengan boten paring dawuh
ingkang boten condong kalian penggali paduka tegese panjenengan boten goro penggali paduka bumi langit tekseni bakal ndak bantu ning ya kuwi sak bisaku lho iki matur sembah nuwun yen nganti mengko ora bisa aja nyalake pun Rama sing jeneng titah diwenangake budidaya nanging garis sing pesthi kuwi ana astaning dat kamur wendat lho iki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama menawi ngantos sak mangke wonten menapa-menapa paduka Kanjeng Rama kedah tansah mbelani ingkang putra iya setija ing tanpantara prapteng sukuning arga rangkang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja tidem madaning pasewakan negaring Ndorowati nalika semanten datan wonten ingkang wantun sumela atur ngersaning nata ing Ndorowati karana pirembaganipun nenggih nata Ndorowati miwah nalindring traju tresna pabrustija Bama Narakasura dadak kasarugeder jaba apa to kang dadi darunane ora ana macan mloko kang Gajah Medha Kawandilan kejawi namung sawanipun utusan sae negari Ngamarta nenggih putra ing Jodipati satring janggar bumi Raden Hanantaraja ing ngrepepek pindha sata metarang anak karya kagyat kang samya mula Sinong wati Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrek kanggeng hawita dencengan Yu jagat maestro ora pati ndogomana iki rak kaya sowaning Ngantarja nggir atmajaku bocah bagus jangkar bumi padha raja sapratamu kula tansah pinanganing kawidadan nuring sambi kula sowanipun ingkang putra Punantarja kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning Sun Tampanana kula pendhingga jimat pariping dayana ing kasantosan Dimas Padhararja sapratamu yayi ri Kakang Mas Paranggaruda wilujeng ring sambi kula kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas iya Yayi Antarja tak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana kula pendhingga jimat paripin dayana ing kasantosan nggih karaharjan rawuhipun Anggir Antarja paman garpa ruci wilujeng bekti kula kunjuk paman kula tampi dawa sami-sami nggih karaharjan rawuhipun Anggir Antarja Siwapati Udawa wilujeng kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wapati nggih kula tampi dawa sami-sami nggih Antarja wonten timbalan ing adhawuh sawetara sowan asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe Padhararja sapratamu kula ingkang wigati sawise sira sowan ana ing Praja Ndorowati priye ana wigati apa lan apa kang dadi sedyamu kula jangkar bumi apa pancen sowan saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening kepundhenmu Pandhawa sewu kalepatanipun ingkang putra ing jangkar bumi mugi paduka Kanjeng Prabu kepareng manglubirna sih samudra pangaksami wali-wali menapa sowanipun ingkang putra Punantarja menika dipun utus dening kepundhen kula para Pandhawa
utaminipun Kanjeng Prabu Darma Kusuma ing Indraprastha kelebet Kanjeng Rama Jodipati ugi nuding dhateng ingkang putra supados kula minangka dados badal wakilipun pundhen kula para Pandhawa kepareng badhe munjuk atur ngarsa paduka Kanjeng Prabu Ndrawati mara ingsun lilani gage matura apa ingkang dadi kersaning kadang-kadangku Pandhawa Antarja ingkang sepisan pepundhen kula para Pandhawa ngaturaken bekti dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndrawati wis ingsun tampa ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun para Pandhawa nggadhang dhateng kadang kula ing pringgondani pun Yayi Gatotkaca menika sageta kedunungan inggih menika wahyuning dewa kanugrahaning jagat ing winastan Wahyu Senopati monggo sakmangke para Pandhawa badhe tumindak nuwun sewu badhe yang larapaken dhateng kadang kula pun Gatotkaca menika kala wau parandere petanganipun tasih pinanggih ganjil tumunten wonten dawuhipun Kanjeng Darma Kusuma prayogi menawi anengga dhateng rawuhipun nata Indrawati paduka Prabu Sri Bathara Kresna supados sakmangke saged anuntun dhateng pun kadang kula ing pringgondanipun Gatotkaca anggenipun anggayuh wujuding Wahyu Senopati mila tumunten utusan dhateng ingkang putra pun Anantarja supados sowan wonten negari Ndrawati ingkang wigatos kula kedah amboyong dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndrawati sareng sak lampah kula rawuh wonten negari Ngamarta sakmangke keparenga paduka Kanjeng Prabu merenahaken dhateng lampahipun kadang kula ing pringgondanipun Gatotkaca supados sakmangke kasembadan anggayuh wujuding Wahyu Senopati menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang putra pun Antarja sowan ngersa paduka Kanjeng Prabu Ndrawati Ndrawati nggih mekaten Kanjeng kepareng paduka nanging ngerti ya nggih kowe tak kandhani ya yen to sak dina iki awakmu Ndrawati nedeng kodheng penggalihe sababipun menapa Kanjeng Prabu merga wis ana sak candra itung klungganing dina samengko iki negara Ndrawati kaya ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning mati sore lara esuk ketiwasan mongko aku minangka dadi Nalindra Praja Ndrawati aja nganti sinurak dening para kawula dene aku wisuh lumuh ngentasi perkara babagan pagebluk ing tumanduk ana ing Praja Ndrawati mula nggonira matur yen to bakal amboyong marang Wahyu Ndrawati tak saguhi nggih tak saguhi nanging kok sik aku njaluk wektu sawetara sira baliya dhisik ana ing Praja Ngamarta mengko yen to negara Ndrawati wis ilang pagebluk ing tumama ana ing Praja Ndwaraka tumuli aku bakal nusul kelawan atmajaku Antarja sowan marang kadang-kadangku para Pandhawa Antarja lho mboten kinten babar pisan menawi negari Ndrawati ketaman pegebluk Prabu iya pancen mengkono menapa inggih mekaten paman Garba Ruji Ndrawati ketaman pegebluk ketoke kok mboten Gunung Sewu mboten menapa inggih kula piyambak mboten saged nitih priksa dhateng kawontenanipun kawula negari Ndrawati ingkang ngertos menika Patih Ndrawati ingkang sambetipun kaliyan para kawula Patih Udawa menapa leres Ndrawati ketaman pegebluk inggih nggih kathah ingkang enjing sakit ning sonten mantun sami mantun kok nggih ning duka mbok menawi menika dipun wastani pegebluk iki saged wong kula menika mboten ngantos pegebluk niku kaya ngapa menapa ingkang dipun tandur mboten saged tukul lho tukul sae kok sae-sae sedaya kula piyambak mboten mangertos Udawa wonten timbalan ya ming kurang tepung gelang nggonmu niti priksa marang para kawula kowe ora ngerti ento imbanging negara Ndrawati ing sisih kulon kuwi ketaman pegebluk mongko taman ketiga ngerak angagak-agak wekasan kekurangan banyu uriping para kawula padha ngrekoso lan kuwi dadi kewajibanku Udawa mekaten to sinuwun iya malah kula mboten mangertos mongko kula wingi bibar saking negari Ndrawati wilayah Kileng menika nggih sae-sae mawon kurang nggonmu mblusuk ana ing Karang Pradesan kula menika waton rungkut kula blusuki nyatanipun nggih sae-sae mawon wis to kowe iki aja ngeyel wong ratune aku kok kowe ngeyel lho iki
Mula kang saka kuwi Antarja. Sira metu dhisik utawa bali dhisik. Wis to, percaya karo aku Indrawati apa aku tau tate goroh karo adik-adikku Pandhawa? Ora to. Lho iki. Matura marang Yayi Darma Kusuma. Yen to mengko wis paripurna saterus katon padhang negara Indrawati, tumuli aku sumusul sowan negara Ngamarta. Nanging saestu iya. Mrai telu mekaten sampun ngantos mangke kula dipun dukani dening pepundhen kula para Pandhawa. Saenipun menapa kula tenggo wonten ing alun-alun. Yen mbok tunggu malah ora bakal rampung. Nadyan taunana windanana. Ajrih menawi kula dipun dukani dening pepundhen kula para Pandhawa mila sakmangke kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngamarta menawi boten sareng tindakipun Kanjeng Prabu. Wis to, yen pancen kaya ngono tekadmu ya wis sakarepmu. Nek nganti mengko suwe aku ora bisa nyirep ageblek entu manduk ning Praja Indrawati. Kowe ya bakal suwe nggone mapan ning Praja Indrawati. Sampun aturaken taunana windanana kula mboten badhe wangsul. Menawi boten sareng tindakipun Kanjeng Prabu Indrawati. Ngono nggih. Ya wis sakarepmu. Menawi telu mekaten kliranana kula nenggo wonten ing alun-alun negari Indrawati, kula tenggo sak padhanging negari Indrawati lan kula dherekaken rawuh wonten Praja Ngamarta. Iya, Antarja kaya bocah cilik niki. Matur sembah nuwun, Bu. Salebeting kedatun paduka Kanjeng Rama badhe tedhak dhateng negari Ngamarta ateges paduka Kanjeng Rama menika nuwun sewu anggenipun sekawit badhe bantu dhateng putra-putra Setija menika nyatanipun namung kandhek wonten ing pangucap nanging boten Setija wonten timbalan ngerti to kowe kepiye ewuh kaya rasaning pun Rama yen ana kedadian kaya mengkene iki bebasan suduk gunting tatu loro kewajiban karo kula warga kepiye munggo-munggo bakal dhisikake. Mongko Antarja wis matur karo ramamu ora bakal bali marang Praja Ngamarta yen ora bareng karo wong atuamu aku sowan marang Praja Ngamarta. Ora coba upama sira kuluk dadi aku piye munggo petungamu? Ih mboten maiden awratipun anggen paduka nggadahi kewajiban. Mula tak pasrahke kowe supaya aku tentrem nggone mbelani karo kowe piye caramu? Antarja kedah kula pejahi wonten mriki. Setyaki kok maju nggone sowan mripate mandeng karo aku. Kaya ana rasa ora seneng karo Nata Ndrawati. Blokasuta. Dinten iki kula mboten remen kalian sampeyan. Lho. Sebabe apa? Ratu Ndrawati pakartine wis ora bener. Tumindake wis ngrajoki watak Angkara Budi Candala. Sing watak Angkara Budi Candala sapa? Ya putra. Lho. Apa salah yen to Setija kuwi bakal nggayuh kanugrahan? Nuwun sewu, nggayuh kanugrahan kok nyengsarake wong liya. Sing nyengsarake sapa? Menika wau ngendikanipun Rawa. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ngraja ingkang putra nek Antarja tekaning pati. Nuwun sewu. Kula ora trima perkara niki. Kedahipun paduka Kanjeng Prabu ngemutaken dhateng ing putra. Lah wong Setija kuwi anakku. Antarja ki ponakku, saiki aku tak takon karo kowe, nek ponakan ro anak kuwi abot ndi? Gumantung pakartine. Nek anak pakartine elek, luwung rengkuh ponakan dadi anak. Nek cara kula ngoten. Lah terus piye? Sawenika kula nyuwun prisa. Kowe arep nyuwun prisa apa? Koko Prabu badhe ngraja ingkang putra. Mestine ngono wong aku wong tuane. Mboten apa-apa. Ning wit dinten iki kula mboten dados senopati Ndrawati. Kula mengundurkan diri. Kok sik to? Kok mengundurkan diri? Nggone dadi senopati kuwi dasarmu apa? Kula mboten remen nek Sweta Ratu atahe Angkara budine Candala. Aku ora duwe watak Angkara mbelani karo anak sing boten
bener pakartine dibelani wong tuane. Niku anake bakal gembelo sirahe gleleng pacake. Kula ora seneng cara kaya ngoten. Terus yen kowe ora seneng kowe ora dadi senopati ning Ndorowati. Kula mboten ajeng dados senopati. Lah nek pancen kowe ora dadi senopati kowe mundur saka ngono dadi senopati tak tampa ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Lho, tetek men kok kowe. Tetep wae. Ora gelo. Ora dadi senopati ora apa-apa. Boyo alon-alon susu e. Udawa ngapa kok le pindah kok karo mancali dingklik. Matur sanuwun Sun Prabu Ndorowati. Kula leren li dadi patih. Lho. Kok sing kok dadi kowe ya leren dadi patih. Leren. Sebabe apa? Kesel. Anu mboten kesel. Ning kula mboten purun nek sinuwun Prabu Ndorowati menika tumintaipun mboten sae. Kula tinimbangane ora mangan nangkane ning gabul pulute. Luwung kula mundur li dadi patih sami kalian Yai Mas Tyaki. Ora ngaten ya wis bener Kakang Udawa. Lah pun kula semanggaken. Ora iki kok do metu karepe dhewe iki piye to? Aditoke ya ora kena. Ben metu karepe dhewe. Sombo aja tok rungokke sombo kowe durung umur niki ngestaken dal. Ora kok do metu karepe dhewe. Kula sampun boten trima menawi paduka Kanjeng Prabu mbelani dhateng Kang Putra. Menika mawon titik. Ora nek kowe ora dadi senopati karo ora dadi patih kowe arep dadi apa? Lho. Apa uripe Udawa karo Setyaki iki mung gumantung karo Ratu Ndorowati? Ora. Apa kula kalih Yai Mas Tyaki menika duwe apa-apa mergo Ratu Ndorowati? Ora. Kula iso golek-golek, kula iso golek gawean dhewe. Ora dadi patih ora apa-apa. Dadi patih nek mati ratu sing angkara murka entuk blonjo akeh. Ora gedhi, ora dagingi. Ning arep kula ming nyambut gawe elek-elekan, cilik-cilikan paribasane duwite sithik ning halal. Niku bakal dagingi lan bakal dadi getih. Tinimbang melu ratu bayare akeh. Ora dagingi, ora gedhi. Upama ditokke mesti mung mabyur. Panas. Ya wis. Yen ngono tak tampa. Tak tampa nggonmu metu saka Nayaka Ndorowati. Ora apa-apa, aku ora nggo Setyaki karo nggo Udawa ora apa-apa. Lah ora ngaten. Tegesipun panjenengan sampun saged madhep piyambak. Nek eneng parang muka aja sambat Setyaki. Ora arep sambat karo kowe. Dawa wis ora dadi patih ya ora apa-apa. Ya wis, ngono tak tampa. Matur sembah nuwun. Kok sik lah iki mengko nek aku kondur ngedaton sing mbubarke Wadyabala sapa? Kajengipun bubar piyambak-piyambak. Ampun dawuh kula wis ora bakal sagu didhawuhi. Lho lah kok kowe saiki kok isih nang kene iki piye? Wis metu saka senopati le dadi patih kok isih mbegogok nang kene? Nyuwun pangapunten, kraton menika kagunganipun sinten? Kraton niku kagunganipun masyarakat. Kula sanipun dadi masyarakat, kula ajeng nglekar teng mriki ya sakarep kula. Kula ajeng turu panjenengan dadi ratu menika mboten kok terus nguasani kedaton Ndorowati mboten. Niki le bangun ya para kawula nganggo kringete para kawula. Kula wis dadi kawula cilik ora nang kene kok ora entuk karepe piye? Nggo karepe dhewe. Lho malang kerik bareng namung gatel. Tak kira nek marang kerik sombo kula wonten maring adawu. Bubarno kang padha isih bangsun kundur ngedaton nok-nok ngestaken dawuh. Yai Mas, nek ana sing gelem dikongkon Ratu Ndorowati, thotoki ndase, thotoki wae. Nun sewu Rama, kula mboten sagah Rama. Wong ana wong arep dikongkon menyange kok tok penteleng iki ngopo to Setyaki? Kok tok penteleng iki ngopo? Ayo do metu. Wis ora dadi Nayaka Ndorowati kok iso mbegogok nang kene ayo do metu. Metu ya metu. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah wong aku du ratumu kok. Wah iya. Diaker. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah. Iya.
Kakang Udawa nun rasa mlaku ndodok ngopo mlaku ndodok sapa sing diajeni wong edian Datulaya enggo ajar salto Nuwun sewu ayo mboten memper siwapate Udawa menika nedeng damel ketoprak enggal kok ora mula kok sithik-sithik sempok sithik-sithik salto lah wong pate kok dapukane ming trima brandal iya mboten dados menapa Samba bubarno kang padha seba ingsun kundur ngedaton Samba iya wonten nami dawuh ngopo kok ditimbali ora semaur bubarno kang padha seba ingsun kundur ngedaton Samba kula ana ngeslaken dawuh Nun mampun Rama mboten wantun. Lah ana apa? Lah menika sing Udawa nyekeli tugelan batako kathah sanget. Wong edan tenan kok nek sedo nesu do sakarepe dhewe. Iki rak dadak nyapu to iki. Ana anak ratu kok disawat. Untung ngempuk inggih. Nek ora rak kowe wis semaput to inggih saken dawuh. Rada mendak iya ngestaken dawuh Samba kula wonten maring dawuh budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton ngono ngestaken dawuh nyuwun pamit madal paselan Kanjeng Rama iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik aduh ditenono kula ngrumini kemawon Kanjeng Rama pamit Mbah, kula won mboten wantun sinuwun. Dulurmu sing lemu kuwi. Wonten dawuh. Njaluk tulung ya. Lho niki. Bubarno kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Lho niki, mboten laku wis tak dawuh. Ya tapai pangestu. Wela dalah. Jebul kowe cukat trampil tengginas sampun kuatos tondo bekti kula lan paduka sinuwun tetep kula badhe ngestaken dawuh menapa dados dawuhipun sinuwun Prabu Ndarawati mulai badhe dados tetaping panjenengan perlu kula ngrakep minangka senopati lan pate kula kita sesa iya bubarno kang padha seba ingsun kundur ngedaton lho niki setaken dawuh nyuwun pamit batal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ndarawati diterono dawae diancam lho elok tenan mongko dedep yadeke ora sepiro wae kowe iki sapa to lha menika wonten tulisanipun nama wow Prastiwi to iya mula kok wong wedok kok kaya gentho iya bubarno kang padha seba lho niki nyuwun pamit batal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik purna gati ning pananggilan Saltasa kundur kedaton jelot saking gambaran kena kinapik gambaran gading kadiraken sangganing Krumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning keprabon kawis dengan saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau penututi lamun tutan lamun mangsa prawira diktaya ora nggono
gawe gelari rawang-wang merpeki dateng jasad kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Nurjun tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi jimat paripin dayaning kasantosan sumangga awak bodrander paduka marang Kanjeng Prabu Ndrawati kula nyuwun pamunten menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa Kakang Mas Antarja wonten timbalan waktu dina iki aku nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Rama Prabu Ndrawati lamun aku ingkang kinen menehi wangsulan kelawan adiku lanang Antarja Purhananira Dimas yen to dina samengko saka akehing pakaryaning Kanjeng Rama Prabu Ndrawati nganti wektu dina iki Kanjeng Rama Prabu wis mutusake yen to ora bakal sowan marang mula siadya aja nganti ngrada peksa kelawan Kanjeng Rama tak jaluk lunggar penggaling siadya Antarja supaya kundur marang Praja Ngamarta sawise ketemu kelawan paman-pamanku Pandhawa matura yen to Kanjeng Rama ora keduga sowan marang Praja Ngamarta awit negara Ngamarta utawa negara Ndrawati lagi ketaman pegebluk kejaba saka kuwi akeh ingkang kudu dadi kewajibaning Kanjeng Rama nggone maranata marang kananing negara ing Ndrawati Antarja nyuwun pamunten sampun dados prasapanipun ingkang rayi pun Antarja menawi ngantos kula wangsul dhateng negari Ngamarta mongko boten sareng kaliyan tindakipun Kanjeng Prabu Ndrawati sakmangke kula badhe dipun dukani agengipun dipun pidana awit kula boten saged netepi kewajiban ingkang sampun dipun pitadosaken para Pandhawa dhateng rayi pun Antarja matura yen to Kanjeng Rama ora keduga rawuh ana ing Praja Ngamarta upami mekaten kedah saking pangandikanipun Kanjeng Prabu Ndrawati piyambak mboten saking paduka Kakang Mas Setija Bumanara Kasura Antarja wonten timbalan aku kuwi kakangmu aku kuwi kadangmu Reda apa sira yayu ora percaya marang Setija nganti apa kang dak kandhakake iki mau sayekti pangandikane Kanjeng Rama Prabu aku ingin dadi lantaran lah kok sira yayi Antarja maido karo apa kang dak ngendikake nyuwun pamunten sampun wangsul wangsul kula aturaken kula wangsul wonten negari Ngamarta menawi kula nampi dawuh pangandikanipun Kanjeng Prabu Ndrawati menawi sanes Kanjeng Prabu Ndrawati bebasan Jawata mandhap wonten ing ngajenganipun ingkang rayi ing jangkar bumi kula boten badhe bangun miturut ing mekaten nyuwun pangapunten Kanjeng Koko Prabu Setija Bumanara Kasura Jojo muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak mundar andir lho yen ngono padha karo Siadi wani karo pun Kakang mboten kula mboten badhe wantun kaliyan paduka Kakang Mas Tijo nyatane Siadi ora percaya kelawan pangandikaning pun Kakang kula nyuwun pamunten ingkang dados nalindra wonten Ndrawati menika Kanjeng Prabu paduka menika nuwun sewu putranipun nyuwun pamunten mboten atos kula mboten pitados kaliyan Kakang Mas Tijo nanging wangsul wangsul kula aturaken sinten kemawon ingkang paring dawuh menawi sanes Kanjeng Prabu Ndrawati kula mboten badhe pitados lah dalah yen kula pancen kowe bakal wani karo Kakang Antarja bloko suta blakutang terus terang aku ingkang gondeli lawan Kanjeng Rama tak blakake sisan gandengku ora dikono kandhani kanthi becik-becik aku ingkang gondeli kowe kena mboyong Kanjeng Rama wantun iso nugel janggane kadangmu ing Traju Trisna Antarja ing Jojo muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak mundar andir ketok lorekmu ketok gedhoamu kowe Kakang Setija aku wis ngerti marang apa kang ginebeng jroning penggaling Kakang Narakasura yen ngono cetha tindake Kanjeng Prabu Kakang Narakasura ingkang mambengi mula kang sanga kuwi yen pancen kuwi sayembaraning Kakang Setija Bumanara Kasura Antarja ora bakal mundur jangkah sepira kekuataning nalindra ing Traju Trisna bakal dadaki legane atiku wah krasa langaning Setija Prabu
Paman Anggir Antarja kula tingali saking katebian Anggir Antarja Banda Yuda kaliyan Anggir Nrakasura kasinggihan mekaten paman kula jago ngantos kula totoan kaliyan Kakang Udawa menang sinten kula nyepeng panjenengan malah kula kawon Bu piye ora ana bubukan kudu ditotohke meneh. Wis manut kula niku nderek mawon. Dos pundi nggih? Kula menika gumun. Gumun sebabipun menapa? Ing atasipun kula menika mengsah Kakang Stijo paman. Nalika semanten kula dipun cokot. Kula imut bilih Kakang Stijo Buma Nrakasura menika nggadahi kasekten saged nyokot kadidine Denawa. Tumunten kula ngedalaken daya kemanden inggih menika kula nyembur Kakang Stijo gladran nanging kados menapa kageting raos sing manah kula sareng Kakang Stijo menika imut Purwadasina lha kok piyambakipun ugi saged nyembur ngantos kula dawah kalenggak terus kula gumun kok ya iso-isane Kang Mas Stijo Buma Nrakasura menika ugi nyembur kula trimut Anggir Stijo menika ugi wayahipun Sang Hyang Nagaraja menika wujudipun ugi sawer. Menawi jengandika Anggir Antarja menika gumun, menika kula nuwun sewu. Menika mboten nama mokal, panjenengan mboten mangertos sejatosipun. Dos pundi? Kawon menapa saged unggul? Menawi kawonipun dereng ning petangan kula kok menawi ngantos sak mangke kula kalah lak kula ngisi-isine nek pancen kalah mundur. Lho. Menawi kula mundur sing nandhangi kula nuwun sewu paman panjenengan nampi dukanipun Kanjeng Wandawati kula caosi prisa kula saniki pun medal saking Nayaka Ndrawati lho medal dos pundi kula sampun boten dados senopati kula wis ora dadi patih nggih kula saniki pun boten kewengku peraturan negara Ndrawati mula kene jotosi Anggir Stijo kula ora ana sing ngelekke wis wewenange Setyaki dhewe lah menawi ngaten kula sumanggaken lah kula terus semingga ingestaken dawuh ning menawi wonten dukanipun Si Wandawati kula sampun dipun katutaken mboten kula tanggal jawab piyambak ning tanggung jawab tenan to Yayi Mas ning nganti enten napa-napa nika anak Ratu Ndrawati wis ben dasare wis bacut sengit kira-kira nek tekan kira tak ajari nek Kakang Udawa wedi melu-melu tak tanggunge dhewe oh nggih ingestaken dawuh bali Anggir tekan Ndrawati mesti gawe geger mesti gawe kisruh anakne watak Yangkara murka Budi Candala nggo abrak apa ayo pancen tak akoni aku ngewangi Anggir Antarja ayo tak yo Ratu Tradutrisna Musa Sencaki kene ora nggo terus pira tutuk genekar ora eling sambalo
Semangkean padake. Ratoto tenang. Setyaki. Setyaki. Wonten dawuh. Mrene. Wonten dawuh. Lho, kok ngadeg-degek? Aku ki sapa? Lho, kula sampun medal saking Durawati lho. Sampun mboten gadahi kewajiban ketatata krama. Lho lah iya, ning aku ki rak Ratu Ndarawati to. Lah sing ngarani tukang gawe boto ya sapa? Ora sembrono. Ayo tak takoni ngaku wae. Lungguh ngisor, aku Ratu lho. Iya. Kowe iki sapa? Satriya Garbaruji. Pernahe karo aku? Mboten pernah napa-napa. Kowe iki adikku. Rumiyin wingi tasih ingkang rayi ning wiwit kala wau tabuh sedasa kula sampun medal dados nayaka Ndarawati. Lho nuwun pamunten. Setijo kuwi sapa? Putra panjenengan. Kok tok Jatosi? Ya men. Dasare apa? Sengit gawe geger negara Ndarawati. Kowe dudu nayaka Ndarawati kok dadak ngewangi utawa kowe mbetengi negara Ndarawati? Kula tasih kawula Ndarawati. Mula nek ana wong sing arep gawe geger negara kula ora trima. Sapa wae sing arep ngutik-utik negara Ndarawati, ajange ning dadane Setyaki. Lho lah iya ning iki anakku. Lah ya monggo. Lah kok tok antemi? Ya manut sing ngantemi. Ngantemi kok milih-milih. Ngono to? Ngono ae. Arep ndi? Rono. Lho, aku ki Ratu Gustimun. Kula niku kawula, sampun boten gadahi panjenengan boten niku kewajiban merintah kali kula. Lunga ya sakarepku, ora ya sakarepku. Kowe entuk hukuming praja mergo ngantemi putra Ndarawati. Sing kandha sapa? Lho, sing kandha aku. Wong dihukum kudu ana seksi. Seksine ana apa? Seksine ana. Ling ngantemi dek kapan? Jam pira? Kejadiane nendi? Ora wae sewangsulan ya bebas. Wong edan gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kabeh-kabeh padha wani karo Ratu Ndarawati? Dereng aku. Udawa. Udawa. Wonten dawuh. Kok dadi kowe Jatosi karo Stijo? Lho, kapan? Lho. Iki mau. Iki mau kowe Jatosi Stijo muni kapan? Lho, kula mboten rumasa Jatosi kok. Kowe ora edan lho. Setyaki karo Udawa saiki wis do wani karo Nata Ndarawati. Wani Jatosi karo anakku. Nyatane kula ora Jatosi. Aku weruh. Weruh kan nek ora ana seksine. Seksine sapa? Ayo, seksine sapa? Lho, Lah ora gagap-gagap. Sampe nek dhewe. Oh, lah demit kabeh lho. Anusmaning jajalan Sukertaning baun lah kok dadi kaya ngono do wani karo Ratu Ndarawati. Stijo, Stijo. Tangiyo nggih. Ayo, aku kantinan menyang ngersaning wong tuamu ya kowe yang Nagaraja Stijo. Sampun cetha bilih kraja ngidhateng pakartinipun ingkang putra. Samangke ngaten kemawon. Panjenengan kula aturi kondur wonten negari Ngamarta, kelampahan negari Ndarawati, kula aturi ngaturaken dhateng pepunden kula para Pandhawa. Menawi boten ngaten mangke mindhak ndodra menawa ingkang tindakaken dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Mekaten paman. Nggih. Bidhal dhateng negari Ngamarta munjuk atur lampahan ingkang dumados wonten negari Ndarawati. Atos-atos nggih.
bekti kula kunjuk dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Inggih ngestaken dawuh paduka paman. Nuwun sewu Yayi Mas. Menapa inggih badhe kelampan kula lan jengandika Yayi Mas tetep badhe kados mekaten. Tegesipun medal saestu saking wewengkon negaring Ndorowati Kakang Udawa. Apa sing tak aturake ngersane Kanjeng Prabu Sayakti ora kandhas tekaning batin. Ya mung mergo saka nggonku ora cocok wae. Monggo yen Kanjeng Prabu wis eling Purwadasina, aku ora bakal mentolo ninggal negara Ndorowati. Lah rak ngaten semanten ugi kula ugi mboten badhe mentolo nilar dhateng kepatihan. Saenipun jaga negara Ndorowati niki. Lajeng menapa ingkang tindakaken Sinuwun Ndorowati wis ben percaya karo aku wong kang tandurane ala, undu-unduane mesti uga bakal ora prayoga. Niki ngestaken dawuh Kyai Mas. Kresna sinayang mintanaken Dewi Kramanira kanggo miteran ning asta. Kanggo miteran ning asta Kresna, iya, kula pancen bener apa kang diaturake dening atmajamu, ya kuwi putu Gustijo. Wa sawetara wektu nggon kumapan ana ing sak jabaning rangkah negara Ndorowati ngetutke kelawan laku jantrane putuku. Lho nggih, para mukulun lajeng marang paduka. Mula gandeng sira atmajaku nata Ndorowati wis saguh lan wis gelem bakal ngrajangi lawan apa kang dadi. Mula wektu dina iki tak jaluk aja ming sira. Lho. Kepareng paduka kados pundi Rama Pukulun? Kresna kowe munggah menyang Kahyangan. Munggah menyang Kahyangan Suralaya. Matur marang Iwang Pikulun Bathara Guru kinen sak biyantu kelawan apa kang dadi penjangkaning putu Gustijo. Kula nuwun sewu. Lajeng dasaripun menapa kula kedah minggah wonten ing Kahyangan? Lho. Ngerti lamun sira kuwi titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Monggo Wisnu kuwi atmajane Hyang Pikulun Manikmaya. Ateges Tija kuwi isih wayahing Hyang Pikulun Jatimurti. Sambata marang Hyang Pikulun Jagadgiri Pratingkah. Yen to putune kepengin kedunungan Wahyu Senopati. Yen pancen monggo Hyang Jagadgiri Nata ora kepareng mbiyantu kelawan Tija. Ateges lokna yen to panjenengane kuwi ora ngakoni yen to Tija kuwi wayahe, mongko bener-bener kita kuwi titih sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Mekaten Pukulun, ya. Oh inggih, ngestaken dawuh lajeng paduka Pukulun keparengipun. Aku tak mapan ana ing kene karo Tija, nunggu marang praptamu sawise sowan marang Kahyangan. Oh inggih, ngestaken dawuh ngaten kula nyuwun pamit. Nyuwun pangestu mugi-mugi menawi dados pengengganipun Rama Pukulun saged kula aturaken dhateng sanipun Hyang Jagadgiri Nata. Gusti aja pangandikaku. Nanging yen ditakoni kabeh mau mrentrul saka atimu mundhak aku engko napa pidana saka Sang Hyang Jagadgiri Nata. Mekaten Pukulun, ya. Lha niki ngaten kula nyuwun pamit bidhal dhateng Suralaya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Pukulun Tija. Ramamu njaluk pamit. Nggih, sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu.